Bismillahirrahmanirrahim. Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Miwaraihi jahannam wa yusqa mimma in sadid. Yatajarruhu wa la yakadu yusihuhu wa ya'tihil mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Wa miwaraihi adzabun ghalidh. Masalul ladzina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamatin istaddat bihir rihu fi yaumin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu 'ala syai' dzalika huwad dhalalul ba'id. Wastaftahu lan padha njaluk tulung sapa rusul. Wastaftahu lan padha njaluk tulung sapa para rusul ai istarsara tegese njaluk tulung sapa ar-rusul pira-pira rasul. Jaluk tulung billahi kelawan Allah atau ing Allah. Ala qaumihim ngadepi ning kaume para rusul. Ketika mereka didustakan jaluk tulung pangeran. Wa qabalan dadi cilaka. Khosira tegese dadi tuna atau dadi cilaka sapa kullu jabarin. Sapa saben-saben wong sing sombong. Mutakabbirin tegese saben-saben wong sing sombong anto atillahi saking taat ning Allah taala. Anidin tur akeh ingkari. Mu'anidin tegese akeh oleh ingkar, akeh oleh angas cara kuno. Sing ingkar lil haqqi maring kebenaran. Mu'anidin tur akeh ingkari lil haqqi maring kebenaran. Miwaro iku sangka sisi ngarepe jebar. Maksudnya masa depane wong sing sombong. Amamihi tegese sangka masa depane wong sing sombong. Jahannamu te sobat niku masa depane mlebu neraka jahanam. Yatquluha bakal manjing sapa wong sing jebar sing sombong ha ing jahanam. Wa yusqalan den sirami sapa jebar fiha ing dalam jahanam. Den sirami to den ombeni mimain saking banyu sodidin kang nanah. Wa te maknane maun sodid iku ma perkara yasilu ingkang mengalir apa ma ingkang mili apa ma minjau fi ahli nari. Saking wetenge utawa waduke penduduk neraka. Oleh mili muftalaton hale ingkang den campuri bil koi iklan nanah wadami lan darah lan beteh. Ya tajarruhu tetep meneguk sapa jabar sing fi jahannam wong sing sombong sing mlebu neraka gelem meneguk ngombe hu ing ma'in sadid. Ya tajarruhu meneguk sapa penduduk neraka hu ing ma'an sadidan ma'in sadid wae. Yaftali uhu tegese nguntal utawa meneguk sapa wong hu ing ma'in sadid. Marotan ing siji tempo badha maroten sause tempo sing liya limaroratihi krana paite ikilah ma'in sadid. Walaya kadulan orang meh-meh sapa aljabar utawa penduduk neraka yusihu iku iso nguntal iso ngelek sapa penduduk neraka ing ma'in sadid. Yastajiruhu tegese iso ngelek sapa aljabar ing ma'in sadid. Likub khihi krana eleke ma'in sadid wa karo hadihi lan ora nyenengone ma'in sadid. Banget ra enake. Wa ya'ti hil mautu wa ya'ti lan teko ing jabar sing finar apa al mautu apa unsur-unsur kematian asbabuhu tegese pira-pira sebab kematian al muqtadiyatu kang mestine natrapi njalari lagu maring kematian ya, tapi tetep ora mati maksudnya min anwa'il adabi saking wernane pira-pira siksa oleh teko mingkul lima kalin saking saben-saben sisi. Tapi wama gua bimayit lan ora ana te penduduk neraka bimayitin niku kelawan iso mati. Wa miwaro ilang saking sause iki la siksa kabeh ibadah dalikal adabi sause mengkono-mengkono siksa. Ada bende ana siksa ulitun ingkang berat. Kawiyun tekse ingkang kuat, muttasilun tur ingkang bersambung-sambung maksudnya berurut-urutan maksudnya bersambung terus ingkang ketemu terus. Masalul ladina kafaru te perumpamaane pira-pira wong kafir, sifatul ladina kafaru tegese utahe sifate pira-pira wong kang ngafiri. Ngafiri birobihim kelawan pangerane alladina kafaru. Mubtada te dawa masalul ladina kafaru dadi mubtada. Wa yudalu lan den gebadal penunggu sanging dawa masalul ladina kafaru apa dawuh a'malu. Iku utawi ngamal-ngamale kufar.
as-sholihatu ingkang apik kasilatin kodine silaturahim wa sedekatin lan kodine sedekah fi adamil intifa ing dalam ora anane ngalam manfaat biya klan amal iku karoma dinistad karoma dene kaya dene debu utawi awu niku debu napa awu niku kados apa abu-abu merapi kados kaya dene awu istaddat ingkang meniyuk bihi ing romat apa arif apa angin oleh ditiup angin siyau min ing dalam dina asifin kang banget bandering banget darate cara ki kuno banget napa nggih kados angin topan sadidi hubu birihi tegese bangete tiupane angin faja alat tumangka gawe apa rihu ing ikilah romat haba an hale rupa debu manturon ingkang beterbarat layu baru kang ora iso den kuwasani apa alihi ing atase haba aman sura wal majruru te barang sing dijere khobar mutada dadi khobar mutada layak diruna mimma kasabu ala syai layak diruna ra kuwasa sapa kufar ayin kufar tegese ora kuwasa sapa kufar mimma saing perkara kasabu kang padha nglakoni sapa kufar amilu tegese padha nglakoni sapa kufar di dunia ing dalam dunya ala syai ing atase apa wae ela dibuna tegese ora metu sapa kufar lagu maring ngamal saban ing ganjaran mergo li adami syartihi krana ora anane syarat ngamal niku ora anane iman dari kau kono kabeh wayu daliku abdulalu kesesatan ail halaku tegese kesesatan atau kerusakan alba itu ingkang jero ingkang parah ingkang adon maksud ingkang parah alam tarona orang ngenangen sira tangjur tegese ora orang ngenangen sira ya mukhotob buhe mukhotob wong sing layak untuk kita istibam mutakririn te dawu alam taro dadi istibam takrir istibam sing go netepno hukum ana wae satemene Allah taala salako iku gawe sapa Allah as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan Allah taala gawe ing bumi oleh gawe bil haqqi kelawan faktor sing nyata sing hak krana demi barang sing hak uti dawuh bil haqqi muta'alliqun ta'alluq bi salako kelawan dawuh salako iya sa yudhibku iya salam ngersano sapa wa taala yudhib mongko bakal ngilangno sapa wa taala kum ing sira kabeh ayuhat nasi manusa kabeh wa yatilan takana sapa wa ta'ala bi khalqin kelan bentuk makhluk jadidin kang anyar badalakum hale dadi gendine sira kabeh wa madzalika lan ora ana mengkono-mengkono kabeh ala wa ing ati Allah ora ana iku bi aziz niku barang sing angel wa madzalika lan ora ana te mengkono-mengkono genti kuwe kelan makhluk liya ala wa ing ati Allah taala iku bi aziz niku kelawan barang sing angel jadidin tegese barang sing berat kanggo Allah gampang mawon wa barajulan padha sowan sapa para makhluk para ju tegese padha metu sapa para makhluk ayil khala iku tegese para makhluk wa tabiru tenembungna bi kelawan dawuh baroju wa fi malan perkara dawuh kang sawise baroju bil mati kelawan redaksi bil mati litahaqquqi wuqu'i krana mesti terjadine ikilah baroju sowan ning Allah taala makhluk kabeh soben sowan lillahi maring Allah jami'an halis kabehane Fakola mongko ngucap sapa adua fa'u pira-pira kaum sing lemah wanu. Ayil atbau dikese pira-pira kaum sing pengikut. Lil ladina maring wong akeh istakbaru kang padha sombong sapa ladina ilmat kuin tegese ngucap maring wong sing diikuti. Inna kunna lakum tabaan. Inna satamne kita iku kunna sapa kita lakum maring sira kabeh iku tabaan wong sing anut. Utai dawuh tabaan jamu tabiin jamal lafat tabiin. Aku iku nganti kafir nganti sesat mergo anut kuwe. Fahal antum. Mongko ana ta sira kabeh mulai iku sing iso nolak kabeh. Gabi una tegese ingkang nolak kabeh ana sing kita min ada bilai sang sikane Allah min sa'in ing perkara wae. Min utaimin alula ingkang pertama kitab ini krana min sing jelasno sedurunge min ada bilai. Wasani atau temin sing kedua kitab iki krana takis makna sebagian. Kalau padha ngucap sapa almat buun sing dinut lau hadana Allah. Lamun maringi hidayat nak ing kita sapa Allah la hadena aku yektene paring hidayat ingsun kum ing sira kabeh. La jauna aku yektene aja ingsun kum ing sira kabeh ingkang juga maring petunjuk. Sawa anu padha uga alena ngatasi kita aja jina utawi yen to kaget-kaget kita. Zaman kita disiksa bengok-bengok am sabar nak utawa sabar kita. Kowe disiksa sik kejet-kejet sik sabar ku tetep wae malana min mahis. Ora ana iku duwe kita min mahis utawi nggon mire sangka siksa, nggon menghindar sangka siksa. Utawi min zaidatun zaidah mal jaen tegese nggon menghindar sangka siksa.
Waqala lan ngucap to pidato sapa setan iblis tegese iblis. Pas ning neraka setan malah pidato pas wong disiksa. Lama aku dia semangsane wis dikek keputusan apa lampu keputusan. Wa khilalan den lebokno sapa ahli jannati penduduk swarga al jannata ing swarga wa ahli nari lan den lebokno sapa penduduk neraka anara ing neraka. Wastawa ulan padha kumpul sapa ahlun nar lan ahli jannah alaihi ing atase ikilah setan iblis. Setan pidato ngeten, innallaha wa'adahu. Inna wa ta'ala wa ta'ala wa ada iku janjeni sapa wa ta'ala kuming sira kabeh wa dal haki kelawan janji sing bener. Bil ba'si lan anane tangi sangka kubur wa jazai lan tiwal sing amal. Fasad dakokum mongko benerno sapa Allah, maksude mujudno sapa Allah, cara sakniki ngrealisasikno sapa Allah kuming sira kabeh. Dan janji itu ditepati Allah. Wa wa'atu lan yo janji ingsun kuming sira kabeh. Aku dadi setan yo janjeni kuwe anaku sak temne ba'as. Ora ana pas ora ana hisab iku wiru kainen ora bakal ana. Fa akhlaqtukum mongko nyulayani ingsun kum ing sira kabeh. Tapi wa makana lan ora ana iku li kedue ingsun alaikum ngatasi sira kabeh min sultanen utawi siji kekuatan memaksa utawi min zaidatun zaidah. Kuaten tegese kekuatan wa kudraten lan kemampuan. Agar hukum kang iso meksa ingsun kum ing sira kabeh utawa ubhirukum kang iso meksa ingsun kum ing sira kabeh ala mutabate ngatasi anut ning ingsun. Aku itu janji tapi tidak punya kekuatan memaksa. Artinya nek kowe anut yo karepem dhewe. Illa anta utukum kecuali ento aja-aja ingsun kum ing sira kabeh. Lakin auto tapi aja-aja ingsun kum ing sira kabeh pas tajeb mongko nyembadani sira kabeh li maring ingsun. Fala talumu mongko aja maidu sira kabeh ni ing ingsun walumulan maidu sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh ala ijabati ing atase nuruti ning ingsun. Mana ora ana ingsun bimusrihikum kelawan wong sing nulungi sira kabeh, bimuhitikum kelawan wong sing iso nulungi sira kabeh. Aku ora iso nulungi kowe sause kowe ning neraka. Wa ma antum lan ora ana sira kabeh bimusrihiya kelawan iso nulungi ning ingsun. Bifat liya iban fathaya bimusrihiya wa kasriha lan kasriya bimusrihiya ngoten. Ini satem ning ingsun kawar iku ngafiri sapa ingsun bima lan perkara. Asyrok tumu nekang nglakoni sirik sira kabeh, nglakoni persekutuan sira kabeh ning ingsun. Bi isyrakikum tegese kelawan oleh nglakoni sira kabeh iya ing ingsun ma'awohi sertane Allah. Mingkop ku sanging sedurunge akhirat. Di dunya tegese ing dalem dunya. Ora dawuh sapa wa ta'ala innal zalimina satemene pira-pira zalim ail kafirin tegese pira-pira kafir. Iku lagu tetep kedue kafirin ada pun disiksa alimun kang nglarang. Muklimun tegese ingkang nglarang. Wa khilalan den lebono sapa alladzina amanu wong sing iman wa amilus sholihat nang nglakoni barang-barang sing apik jannate ing pira-pira swarga tajri ingkang lumaku minta tiasa ing sore jannah lan dalu pira-pira sungai khalidina halil langgeng kabeh halun muqaddaratun dawuh khalidina hal sing den kira-kira ana ing dalam jannah bi izni rabbihim kelawan tu idine pangerane alladzina amanu tahiyatuhum fiha salam. Tahiyatun te saling penghormatan ahli jannah yang dalam jannah. Penghormatan menawi ingkang teka saking Allah Taala wa minal malaikati lan saking para malaikat wa fi malan ing dalam perkara benang kang antarane ahli jannah. Ahli jannah mesti antara ahli jannah salamun utawi ulo salam. Penghormatan mereka dengan kata-kata salam seperti assalamualaikum. Berulang masalah. Nak masalah siksane penduduk neraka niku pun jelas wis wae ngombene ku nanah. Wis kok gambar-gambar. Gambar-gambar sing tengene komen-komen seru-seru sing tukang dino dikuwetok. Nak tukang riba wis digunting napa? Ilate. Nak tukang mangan riba wis dijubles napa? Wetenge. Pokoknya seputar neraka itu biasa seru-seru sing serem-serem ngoten. Niku mun mboten perlu kula terangaken ya. Yang menjadi ijtihad saya ya, dan sampean harus ngikuti ini ya, masalah zaman akhir. Efek dari niki guys, kalau nerangno kula ayat niki lho. Sebut niki wa barazu lillahi jami'an faqala du'afa lilladzina istakbaru inna kunna lakum tabaan fal antum mukhnuna anna min azabillahi. Wae walhasil ngaten nggih. Nanti ketika teng ora-ora mahsyar niku pengikut-pengikut kekafiran niku memprotes pemimpinnya bahwa kita ini kafir karena anut engkau. Kowe sanggup gak nebus siksane Allah. Terus dari sing dinut, yo ora aku ya anut, aku yo kafir-kafirku dhewe.
Kowe ra tak peksa anut-anut napa? Dhewe. Padha-padha siksa wis meneng. Jare setan iki ngono. Aku yang mau janji tok ora di kekuatan maksa. Kowe kafir dhewe saiki wis meneng. Aku ora iso nyelametno kowe ora iso nyelametno napa? Lah ini yang perlu dados istiadat kula dengan dan kula nganti ketemu pangeran ngantos mati nggih berkeyakinan demikian. Sebetulnya masalah kebenaran itu menjadi hijab. Ada masalah hijab. Itu karena manusia itu sering menciptakan kasta sosial. Napa kasta napa? Sosial. Misalnya orang yang melarat, yang gembel, yang tak terpelajar dianggap pengikut. Tapi yang sedang jabat, yang kaya, yang sedang dianggap intelek atau sedang dianggap pinter, dianggap yang diikuti. Sehingga dengan kasta pengkastaan ini, seseorang yang misalnya pejabat atau dikenal orang pinter atau sedang puasa, itu dianggap pinter. Nah, ketika dianggap pinter, dia misalnya dua perilaku sirik atau di perilaku yang menyimpang, itu ya diikuti saja. Dianggap satu kebenaran. Karena orang-orang yang dianggap bodoh ini kayak tidak layak ikut mikir, tidak layak punya pilihan dan sebagainya. Sehingga semua nabi itu pertama kali menggulirkan kebenaran, itu yang dihilangkan itu kasta. Yang dihilangkan itu kasta atau marga. Ini rumah tenang. Sampai kalau cerita ini bahayanya kalau kita tidak pakai kul falillahil hujjatul baligh, bahwa iman kita ini karena ikut-ikutan. Makanya Ibnu Khaldun ada makalah paling terkenal disebut An-nasu ala dini mulukihim. Manusia itu terserah cara pandang pemimpin-pemimpinnya. Wong NU yakin tenan nek gedhe-gedhe ning kuburan niku ya ibadah. Tambah sering ning kuburan yo dianggap takor ilang. Wong Wahabi yakin tenan iku syirik khurafat. Tambah sering ning kuburan, tambah ning kubur neraka, paham. Ngono ora sambung. Sing sitok itu duale, sitok itu duwe napa? Iya terserah, kita tidak tahu alasan masing-masing itu apa. Saling tuduh itu alasannya apa juga kita tidak tahu. Asal usulnya kayak apa juga tidak tahu. Kuburan patok dilungguhi, sing lungguh dhewe ora roh. Pokoke melok-melok ngono dikisi kiai ini ngono. Wong Wahabi menvonis itu khurafat kita ya ora roh. Kemudian dhisik bae cara pandang ya demi. Ini disebut an-nasu ala dini muluk. Bahwa manusia itu mesti mengikuti agama atau tradisi nenek moyang mereka leluhur. Tapi saya berkali-kali ngomong, saya itu bukan bela NU, ya tidak bela Muhammadiyah, tidak bela siapa-siapa. Tapi bisa dipastikan, siapapun yang sedang wiridan di kuburan dengan melafazkan la ilaha illallah itu pasti tidak kafir. Itu kita secara ulama, kita secara mentalnya ulama tetap berkeyakinan dan seyakin-yakinnya. Minimal itu tidak kafir dulu. Jadi kalau divonis syirik tetap ngawur. Bahwa ulama babi paling alim itu ditentang. Karena logikanya sederhana, kita harus pakai logika yang pas. Wong sing kafir tengek kafir bir. Iku wae dadi Islam krana nglafadzno la ilaha illallah. Masa orang menjadi kafir justru karena melafadzkan la ilaha illallah. Nah ini pentingnya hujah ilmiah. Kita tidak peduli yang ngomong itu apa orang yang di sentral Islam rupa-rupanya di Mekah Medina. Kita tidak perlu kena teror secara psikologis, tapi ini kan pendapat ulama di Mekah Medina kota suci. Tidak perlu kena. Ya pokoknya la ilaha illallah itu satu kalimat yang diucap wong kafir jadi mau tak diucap wong mukmin malah jadi kafir. Hanya salah posisi ini kuburan. Berkesalah apa? Posisi. Itu kita pasti. Soal nganti sunate ziarah, lah itu monggo nak tetap khilaf. Masih panitia ziarah temuni sunat. Tapi kita sepakat ziarah sunat lah nak panitiane golek laba tetap ora sido sunat, paham? Jadi kita juga harus sepakat. Ibadah bela nanti bela ikut tetap elek. Itu kita harus sepakat itu binasil Quran. Wah, anggere yang lalu nabi sama nang kolila tetap rapati bener. Tapi wong ora ziarah ora eling mati. Wong Islam goblok eling mati kok benda ana apa? Ya, bapake mati guru marah tuh diziarah nak wari songo terko. Perkara ana jalan-jalan. Padahal sing nate kawan sunat dia ana nomor 1 wong tuane dhewe. Wong tuane nopo? Di kasus kula misalnya ziarah teng Kalijogo teng bapak kula, cara pangeran ya abdul teng bapak kula. Jadi misalnya kula teng Kalijogo ping 8 kok ning bapak kula ping 4 tetep dihisab. Tetep penting bapak.
Orang ning Quran wabil wali songo istana sing ana wabil wali ini napa? Saya ini termasuk kiai panutan. Kalau di kampung saya sering ada ziarah. Niku panitia ngerayu kula entek ngamen nanti janji ra mandi. Kula ngomong pokoknya saya tetap ziarah wali songo, tapi frekuensinya jangan mengalahkan ziarah ke bapak saya. Ya sudah, semua hadis juga gitu. Tapi beli wali-wali saja orang rumah kamar dan ini begitu. Dengan orang tua ini rasa nangis, mimpin ziarah wali songo nangis, mereka orang degil. Iya kan? Pulau buatan suudon, tapi masih sekian fakta. Anak suudon akan meleset. Menurut tenang. Yura kabeh tadi mayoritas. Kita harus punya kepastian hukum bahwa hukumnya ziarah. Ini rumah tenang. Kita harus punya kepastian hukumnya ziarah pasti tidak menjadi musyrik. Karena melafalkan kalimat yang orang kafir saja kalau melafalkan kalimat itu menjadi masa wong mukmin melafalkan itu justru menjadi. Jika dengan demikian kita tidak perlu takut misalnya diintimidasi. Ya kalau nanti cerita tentang saya itu punya santri yang ngimami masjid di Bogor. Itu punya teman juga yang mazhabnya beda. Nak situ nakut banget. Untuk masuk neraka itu tidak perlu zina dan maling, cukup tahlilan. Karena tahlilan itu beda, wakulah beda tendola, wakulah dola tendoko beda. Gak terima kita, wabar tukaran dipisah polisi perkara ini. Dua kotek ini cara pandang beda. Ini tanggal 10, pulau mana ini tahu ragus. Tidak perlu sih, aku bisa tukaran dan pamit barang. Untuk tukaran itu lagi pamit. Ya sudah. Saya tuh punya banyak dokumen buku referensi perdebatannya mulai Wahabi yang dulu sampai sekarang, termasuk yang sekarang Abdul bin Bas dengan Said Muhammad. Dan sekarang sudah lebih modern. Sebetulnya ulama-ulama Wahabi yang alim-alim itu juga tidak sampai mengatakan syirik. Karena ya secara hujjah ada kepastian hukum bahwa la ilaha illallah itu kalimat yang orang kafir saja menjadi kemudian tensinya turun menjadi bid'ah khurafat. Menginginkan orang di masjid, orang di kuburan. Karena kalau nggak ditanya, bingung kalau berbeda ziarah itu. Misalnya yang Sunan ke masjid Demak, bisa lebih banyak wiridan di masjid. Misalnya di masjid tak jam, di kuburannya 10 menit. Mereka wiridan di masjid itu ijma'il ulama. Dalilnya Quran hadis jelas. Nah, di kuburan tak golek-golek. Jadi kalau tak kok di masjid. Nah, itikaf di masjid itu dalilnya Quran hadis ijma'. Nah, di kuburan lebih. Iya, jadi aku yang nuruti, tak turuti 10 menit. Saya tetap punya prinsip sebagai ulama. Jangan sampai wiridan saya di kuburan lebih lama dibanding di masjid. Saya ini ulama, jadi sampean cocok ya kena, orang yang kena. Tapi yang jelas, nah dalil tetap betul saya. Ya sudah begitu saja kita akan secara keulamaan punya al-hujjatul baligh kok kayak begitu. Nah, bahwa kemudian ada hukum-hukum ada. Wong sak wiridan di masjid wijate mewah mendelok lampu kristal mbak ngomong ape. Nah jane kuburan kok patok mikir. Nah kira ana kiai wong nak ngono dipatokno wae umat. Kok ning masjid malah jelalatan kepen dhewe mati niru masjid. Tapi nek patok kan eling mati. Lah itu sudah urusan ijtihad. Jadi ulama itu serem-seremno supaya eling nopo? Tambah dalu tambah eling nopo? Mati. Akhirnya mlebu makom pas jam 11. Itu sudah masalah ijtihad. Dan masalah ijtihad ini pula yang menjadikan polemiknya tambah runcing. Saya itu punya buku karangannya Syekh Wahabi asli. Ini masuk akal alasannya. Bahwa Rasulullah harus dihormati khayyan wa maita. Zaman hidup ya harus dihormati, zaman meninggal juga harus dihormati. Kalau beliau zaman sugeng itu kalau tidur nggak boleh diganggu, dirameni. Juga setelah meninggal juga jangan dirameni. Sehingga nak ziarah dalu-dalu jaga merameni sinten Rasul. Dan itu diyakini betul oleh Syekh Wahabi. Dia dalilnya tenang saja, ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin. Bahwa kamu tidak boleh memekakkan suara banter-banteran di dekat Nabi. Karena Nabi juga dihormati setelah meninggal pun tidak boleh. Jadi cara berada orang Wahabi, ana wong tawasul mbek Rasulullah ning raudhah teman-teman. Nabi dikiramen, cara macam itu. Tapi nek wong eno delok cek mahabbah ya wong iku nek Nabi nganti bengok. Ya sudah ini namanya, ini masih cerita. Ya ad-dinu ala dini mulu annatu ala dini mulu. Sing wong NU delok bengok-bengok udah kepisah brontok. Sing wong Wahabi nganggep iku bengak.
Gak sopan ning arep kaji Nabi napa? Tenang. Ajare wong eno, wah mahabae jos tenang. Mati berontok, nanti napa? Ya sudah begitu, ya bolak-balik annasu ala dini napa? Nah, lalu kita yang ulama yang tidak punya kepentingan bela Wahabi juga tidak punya kepentingan ngenyek Wahabi, kalau gambar ya Wahabi gitu. Ya biasa mawon, biasa mawon artinya gitu. Kita hormati kabeh wong Islam. Orang gak Ahmadiyah tentang itu. Kita sebagai ulama hanya punya sudut pandang begini. Kalau yang dibaca itu lafaz-lafaz sing mujma' alaih pula, misalnya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad. Itu pasti tidak ada masalah. Karena lafaz-lafaz ini tidak ada penuhanan. Bahkan Rasulullah Biambak masih kita doakan. Ini rumah tenangnya. Rasulullah Biambak masih kita doakan. Ya Allah, berilah rahmat dan takzimmu dan segala karuniamu untuk Nabi Muhammad. Sehingga kalau kue ngawur kaya apa, nak lafadznya sholawat pasti tidak ada masalah. Nah, bolak-balik masalah subjektivitas. Kemudian ulama ada yang mendesain beberapa kalimat yang saking takzimnya ke Rasulullah kesannya menuhankan. Akhirnya terjadi polemik kayak misalnya Rijala wa abi sunali abdillah wa kunu awanan alillah atanabdu fadlah supaya aktor yang kayak begitu itu kan dramatis. Ya para wali aktor, wali abdal datanglah ke sini menolong saya untuk dekat kepada Allah. Sa'alnakum saya minta tolong kalian betul supaya hajat-hajat saya dikabul. Nah, sebetulnya ini kan wiridannya ulama. Nah, terus perkara kan yang menentang berbau-bau itu kan keras mengkritik secara apa? Nah, ini kalau duduk, dia bolak-balik annasu ala dini apa? Kalau yang dari awal cara pandang ini ya kayak tidak ada. Bon ini bolak-balik yang ijtihad itu. Sebab itu dibutuhkan kepastian ijtihad. Kepastian ijtihad. Kalau bolak-balik dari musyawarah para kiai. Selama ini kita yang NU atau Muhammadiyah kan berpegangan misalnya alaikum bil jamaah wa man sadda bin. Kamu harus ikut mayoritas. Siapa yang tidak ikut mayoritas maka masuk neraka. Tentu mayoritas dalam konteks Indonesia itu NU atau Muhammadiyah. Dan selama ini memang prakteknya begitu. Tapi kalau maknanya demikian punya kelemahan. Kelemahannya begini. Kalau kita ngikuti NU Muhammadiyah merasa benar kalau mayoritas, apa nanti kalau kita di Iran juga ikut Syiah? Sehingga kalau kita di Iran itu kok NU, berarti gue saja benar. Mereka mayoritas Syiah, kok gue NU? Paham? Apa kalau kita jadi warga Arab Saudi terus harus Wahabi? Karena mayoritas Wahabi kok kita dewean? Paham jadi? Sehingga kita ngukurnya terus kayak apa? Maksudnya alaikum bil jamaah. Kamu ikut saja mayoritas. Mayoritas di Indonesia ada Muhammadiyah. Kalau di Irak, Syiah. Nah, nanti misalnya juga ribut. Mayoritasnya porno. Paham ya? Lalu yang makau, mayoritas orang judi. Nah, yang ngomong. Ya sudah. Makanya selalu dibutuhkan ulama untuk memastikan makna hadis. Makna hadis itu maksudnya kayak apa? Kalau kita butuh itu, pokoknya ikut mayoritas, ikut umumnya orang. Umumnya orang setiap negara organisasi mayoritasnya beda-beda. Mungkin kalau di Mesir Ikhwanul Muslimin, di Arab Wahabi, Indonesia Indonesia Muhammad, dia nanti di Iran nopo sih. Nah, ini pun masalah. Sebab itu jangan sampai terjadi yang ikut anut grup tanpa tahu nopo alam. Itu nanti bahaya dalam kesejatian Islam. Itu nanti akan bahaya dalam mencari dari diri kebenaran. Sehingga kita ora perlu polemik sing kok diceritakan Al-Qur'an, pengikut nuntut sing diikuti gara-gara aku anut kowe, aku paham itu, terus ini dari peringatan kaki jenengan itu, terus kepastian hukum itu harus ada dulu. Misalnya tidak mungkin kalimat tauhid la ilaha illallah yang kita pakai tahlil, yang kita pakai ziarah kubur, itu menjadikan kita kafir, itu dulu. Karena kalimat ini pula sing wong kafir dadi mau. Sama kudu yakin yakinnya. Jadi kowe ora perlu kena teror, nah itu kategorine waktu labitaten dolala, waktu ladolalaten. Kan nggak mungkin satu kalimat thayyibah berstatus dolar. Ya paling salah tempat umum iya aku salah apa? Ya tapi nek salah tempat kan ringan toh.
Masuk salah tempat kok hukumnya nganti nopo? Kan. Jadi kalau nyuwun nggih pokoke sing ngaos kula kulinano ya satu hukum itu di kepastian. Kemudian polemik antar ulama itu kita anggap masalah ijtihadiyah. Nggih masalah nopo? Ijtihadiyah. Dan masalah ijtihadiyah itu yang benar untuk ganjaran hukum, sing salah untuk ganjaran nopo? Wong ulama riyen sampean tak critani. Dulu itu kasus Imam Sibawayh itu Syafi'ul Madzhab, Syi'ul I'tiqad. Kayak Zamakhsyari itu ulama top. Dia itu mazhab fikihnya Syafi'i, tapi akidahnya Mu'tazilah. Jadi ulama dulu itu biasa gaduh-gaduh. Orangnya Syafi'i, akidahnya Mu'tazilah. Kalau sekarang enggak kebayang. Kalau ulama dulu biasa saja karena polemik ilmiah dia dianggap polemik apa? Ilmiah, ijtihad. Nah, sama tak cerita nih, masalah ijtihadnya lucu. Jadi misalnya kasusnya ini yang mungkin yang nanti haji paham. Hasil di antara satu kesalahan yang haji itu anak ngeten ya. Fatia musalah kati ayamin fil haji wa syafatin tidak rojatuh. Baik di antara bayar kafar itu ada yang aturannya yang 7 hari puasa di musim haji wa syafatin tidak rojatuh. Yang 7 nunggu tidak rojatuh kalau kamu pulang. Pokoknya bahasanya Quran tidak rojak dong, nalikane kue mulai. Kalau menurut mazhab Syafi'i, ya mulai itu artinya kalau sudah di rumah, di tengah-tengah keluar. Tapi kalau menurut mazhab Abu Hanifah ya ada, ketika balik kanan contoh Mekah, itu jaga mulai. Meskipun belum sampai di tengah-tengah nomor. Ya itu kan masalah ijtihadiyah. Misalnya kalau dolan teng Rugen, angger kula mulai, Gus Pak niki wis mulai, wis kundur, wis mulai. Tapi dari bojoku orang omah Gus Pak ngemudi, dereng langsung. Tentu nak dari wong haji wong Mekah asal wong balik kanan, para hujat sudah pulang, kok temantan gue ceblok kok angger balik kanan tetap jenenge wis mulai. Tapi dari keluarga nih asal orang di rumah, urung mulai. Mana dari Imam Syafi'i, yo raposone kudu nak wis tengah-tengah keluarga. Jadi aku lagi Pak ya, apa asal balik kanan? Karena cara manani ida rojak tuh, nalikane kue nopo. Terus contoh lagi ya, nak mazhab Syafi'i kena 3 kali ya, ben sampean ngertos sing fikih-fikih. Ben kuwi nang senam utang, kok sing ngaji niki niat senam utang. Ben masalah sing prinsip. Suatu ketika ada seorang Arabi matur ya Rasulullah akhlakku, saya ini orang yang rusak ya Rasulullah. Berdasar Arab itu dipersen. Kenapa kamu rusak? Waktu imro'ati pindah dari Ramadan. Awan-awan kanjeng Nabi kula ngeloni bojo kula. Dari kanjeng Nabi. Kowe kuat percikan budak, nggih mboten. Foto 2 bulan, foto sedina mawon bojo kula. Aku kok malah foto napa? Kan foto napa? Ya wis nang ngono surga kok ngekeki mangan swidak miskin. Sak desa kula paling mlarat kula kan tidak belajar. Pusing tukang jinak tinggal di rumah kere, tukang tolong, no? Kere tukang tolong. Mulai di sini, mana orang marah tuh anak agak-agak, itu hiburannya namun nopo tolong. Tengah Arab biasa ambil. Nah namun juga melaku wisata, orang marah tak tuh. Nah kok rugen anak agak tuh orang marah. Orang marah itu semati beres hiburannya nopo. Namun juga rara psikologi yang marah, terus marah tak anak agak. Itu justru marah tuh anak nopo. Wisata ya, aku harus tuku tiket, sampai yang mintis, tengok-tengok apa? Ini ngomong. Akhirnya berganti Nabi di Barokorumo beberapa wadah. Ya ini sudah kalau tanggal-tanggal yang melarat, ya Rasulullah kalau kagak, yang paling melarat itu pulang. Akhirnya ganti Nabi, ya supaya gue. Jadi untuk ngeloni bojo, untuk kafarah dibayar, nanti ngawak ide. Ya sudah, itu hadis sokai. Kemudian cara Imam Syafi'i, al-uqubah la tuqasu. Sing jenenge sanksi niku ora kena dikias-kiasno. Dadi sing wajib bayar kafarah merdekano budak poso 2 bulan ku khusus nak kasus sing ngeloni bojo. Khusus kasus sing ngeloni napa? Bojo, jima bojo. Tapi nak mangan ora apa-apa. Nah dari Ahmad bin Hanbal boten. Hadis itu menunjukkan siapa saja yang membatalkan puasa secara sengaja tanpa uzur, hukumannya juga kayak itu. Misalnya kayak orang uzur, orang pokok mangan, orang apa ngombe, itu hukumannya juga potong lah. Karena dianggap melecehkan Ramadan. Orang uzur kok batal kok? Nah dari Imam Syafi'i orang, ya orang yang khusus jima, mereka
ukubah apa nek dikiasno. Akhirnya penggemar yang Hambal bantah. Nak ngoten gampang, supaya kabarnya berat, apa jima ngombe sih. Jadi batale krana ngombe. Bar mobil lagi kelon, paham gitu. Lho kok ini dia. Batalnya berarti kan gak krana kelon tuh. Ngombe sih. Bar mobil lagi nopo? Kelon. Bebas deh karena nggak batal nore puasa ora nganggo ji. Penggemar sepi ora tak kecewa. Iku tunggale kula nate cerita. Iku tunggale ana santri dikandani kene, cung nabe bojo juga nangani. Nangani iku nabur. Barang ndekne bareng bojone mangko wis waduh. Suwadui ya, alatane gerak. Sing dilarang nangani, nyadui ya ora. Repot. Ya sudah, tegur kene utang penginangan boten ya yakin boten. Kula satu. Artinya enggak pakai tangan, ya pakai kaki. Sama. Coba umpama sampean dadi pangeran. Umpama sampean dadi pangeran ana wong ora udur ora apa mangan sate, mangkel ora bisa. Kan tetep mangkel wong tanpa udur kok batal apa? Nah, cara berpikir Ahmad bin Hanbal kayak itu kan, paham ya? Cara berpikir Ahmad bin Hanbal kayak itu. Jadi ora kudu kelon, pokoke batal sing tanpa udur, hukume ya ngene. Cara Imam Syafi'i iku ning dinggo sing berbau seks dene hukumane berat. Lah iku ora berbau apa? Tapi ya kan akhirnya kena diakali. Ben keluar contoh hukuman berat, nek ape ngoni bojo ngombe. Sehingga ya kafaroh biasa saja hanya sedino. Paham ya? Bariku lagi kalau aman. Trik-trik menghindari hukuman berat. Niku atau do misalnya wong sapi medhit, duwe wedhus 40. Wayahe zakat kurang setahun, kurang sedina didol sitok. Ora sitok setahun lho umure. Mergo wis kalang napa? Kalang sitok. Jadi sebetulnya hukum fikih itu nek diakali. Mana ketentuan-ketentuan fikih itu nemen gampang akal. Mana riyen zaman TikTok kuno bahasa masa itu sering gojlokan bawa khasbuan bagi aja. Bahasa masa itu fanatik kalian ilmu hadis. Sehingga orang-orang dianggap mirip Nasrani. Sehingga dia anti kentong. Kau kentong kalau kenteng kata apa? Tapi ada Jawa niku nak musola manjing itu duduk napa kentong. Di Basim sing ketua Rais Akbar itu gak dinut dalam fatwa itu. Mergo wis ning kan. Suatu saat Basim dolan ning santri ini. Santri ini musola nang kentong, Basim susah waduh ape dudur ora Basim. Ben duduk kentong rawani, ora nutuk jam air nak manjing metu. Kudu duduk napa? Gak kurang paham. Cung, kentongnya komunis sik legoni. Kemuli besar. Ada di duduk aku langsung mau duduk kentong bosan, bak duduk sak. Kau kentongnya mesti kemuli tak. Jadi banyak. Jadi dulu istilah dulu tuh banyak yang diakal-akali gitu apa? Ya memang kalau hukum fikih bisa diakal. Lah namun masalah istiadah ora perlu fanatik itu tadi karena masalah istiadah itu nak bener untuk ganjaran dulu, nak salah untuk ganjaran apa? Si, ya sudah. Paham gitu terus. Niki kalau nyuwun aja, tapi jangan pakai ini ulama kelas nasional, kelas pusat sehingga ulama sing ranting kudu tak repot. Manggo kasta-kasta nang boten purun. Asa akeh sing iki ning desa sing pusat fatwa. Terus nak sing ranting nentang itu sawangane salah. Padahal sing ranting mutolaah terus sing pusat wis ora tau sinau. Sing ranting cek bersih sing pusat kadang mafia. Mafia. Ya ora usah ngoten-ngoten terus. Anggere kowe di pendapat kok yakin sesuatu pangeran di pendapat itu ya terus mawon. Nek sampean dhewe gak yakin. Nek kula yakin tenan. Soal pangeran selamat. Yang pendapat kula sing umum wae misale pangeran dito, wong wajib takoro ning Allah kok sing umum-umum apa mesti bener itu. Nah, sing liya-liyane masalah ijtihad. Kalau tak cerita malih. Ben sampean ngertos betapa repotnya ijtihad. Mengkawini wanita ahli kitab. Ahli kitab itu jenenge Yahudi atau Nasrani. Itu dihukumi boleh. Jadi nak wong lanang Islam ngawini Kristen Yahudi utawa Nasrani ya polison wae. Nggih napa? Asal polison, pokoknya wonten persyaratan tertentu yang murni. Sehingga dulu ketika rame-rame agama Mirdad dengan Lydia Gando, ya banyak saja ulama mengatakan tidak
Mergo dianggap sing lanang Islam, sing wedok napa Kristen, dianggap kitabiah. Tapi orang lama sing ora setuju. Ora setuju iri, rumput, pokoke ora setuju macam-macam sebagainya. Tapi yang perlu Anda catat, dan saya sependapat dengan Ibnu Umar. Nah, Ibnu Umar cara berpikir begini. Memang ada nas Quran bahwa kitabiah, yaitu Nasroniyah ini. Ini kok lagi kamu. Tapi Ibnu Umar itu boten kurang ngawini wong wedok Nasroniyah. Yo nganggo dalil ayat wala tangkihul musyrikati hatta yu'min. Aja geman kowe nikahi wong wedok sing musyrikah. Ditentang oleh mayoritas sahabat. Ning Quran iku ora ana kata musyrikah kecuali sing dimaksud ku musyrik Mekah. Mergo wong Yahudi Nasraniyah jenenge ora musyrikah, tapi ahli kita. Nggih to, Quran pancen konsisten. Angger kuliah ahli kitab maknane Yahudi Nasraniyah. Tapi nak kuliah ayyuhalladzina kafaru atau alladzina asyraku maksudnya musyrik Mekah. Tapi apa jawaban Ibnu Umar ketika ditentang mayoritas sahabat? Dia jawabnya enak. Fawwah ma ra'aitu asyraka mimman qala anna Isa waladullah wa anna Allah salisu salasa. Bagaimana mungkin Nasraniyah berstatusno ahli kita? Mosok wong sing darani pangeran telu trinitas kok ora mbok arani mus. Ternyata sebagian sahabat yang sontak. Loh, ternyata masuk akal juga pendapatnya apa? Ibnu Umar. Mosok wong darani pangeran telu kok ora mbok arani musyrikan. Berubah. Peta sahabat akhirnya sing dhisik saka mayoritas saka minoritas, saiki 50-50. Lha iku betapa istihad itu. Waduh misalnya ngacani rutin, waduh melarateno enak apik. Kalau berbangun masjid rada nyumbang, tapi gawe pengajian rada nyumbang. Akhirnya ngancani wong sugih, ya padha istihad. Malah enak to, arene tidak ngancani wong sugih oleh wong kere ya apa? Ya sudah masalah itu. Jadi sama masuk akalnya. Kalau secara terminologi, ya benar mayoritas sahabat. Quran itu tidak pernah memasukkan Yahudiyah, Nasroniyah dalam istilah wong-wong musyrik atau wong kafir. Istilah spesifik ya halal kita paham. Tapi logika Ibnu Umar juga masuk akal. Bagaimana mungkin seseorang yang meyakini Trinitas orang berani musyrik? Akhirnya apa? Masuk akal juga. Separuh anaknya. Yang nanti saat ini separuhan, cuma kita kan orang payu jadi orang rabeni. Tapi kalau di Timur Tengah biasa dulu ya secara rapat pertama nikah juga masih, kita punya. Kalau di Timur Tengah biasa, tuan-tuan pangeran itu boleh berjalan ngomong Inggris semuanya. Nah, nanti ini ngalah-ngalah kan rapayu, menengah. Mengkodoh Islamnya kadang rapayu, kadang tonggo radu kan. Tapi ini cerita betapa polemik ijtihadiyah itu masalahnya ulama. Sampai nggak usah tapi kita harus punya pakem. Misalnya pakem masalah kawin, tujuan kawin tinggal dino. Ya wis pira-pira gelem kawin. Ya itu aja pakemnya itu. Soal polemik khilafiyahnya kayak tadi antara Ibnu Umar dan mayoritas nopo. Sehingga dengan argumentasi ilmiah ini orang kok perdebatan Ibnu Umar yang satu melawan mainstream para sahabat yang mayoritas tidak usah begitu. Tunjukkan dulu hujah ilmiahnya. Ternyata setelah ditunjukkan hujah ilmiah, pendapat Ibnu Umar masuk akal. Bagaimana mungkin orang yang meyakini Trinitas tidak kamu katakan musyrikan? Terus apa sahabat? Iya. Akhirnya ya sudah terus 50-50 akhirnya. Sampai terakhirnya per generasi sahabat apa? Ana sahabat yang bedik-bedik yang ya soleh tapi urusan wedoan di koleksi apa? Kalau ngene wong soleh. Tapi harus kadung. Ya harus kadung. Ora apa-apa dhewe oleh. Ya ada sing ya tapi kan layak. Apa mindset orang berpikir jadi rubah. Dan ini penting kalau aturakan karena sekarang itu orang itu kalau sudah istihad itu merasa paling benar terus yang lain terus. Nah tenang kalau terang ini dan ngalim-ngalim tambah paham. Etika istihad itu satu. Hanya begini kata-katanya ulama usul fikih dulu. Madhabuna shawabun yahtamilul khata' wa madhabuka khata'un yahtamilul shawab. Ini mana tadi. Jadi kalau orang usul fikih dulu, misalnya saya berpendapat, madhabuna shawabun, pendapat saya benar. Tapi yahtamilul khata' mungkin salah. Tapi kalau pendapat Anda salah, tapi mungkin benar. Pokoknya dipek menangi dhewe. Ya aku lakoni, aku menuso. Tapi pendapatku benar mungkin salah. Lah aku ya salah deh, mungkin benar. Ya sudah gitu aja. Jadi dulu kalau ulama itu kalau debat ya, madzhabun aswabun. Ya ngakoni dek yang tampil kok mungkin salah. Tapi nak madzhab buka kok yang tampil salah.
Akhirnya kancane muni ngono bisa. Nah, cara aku jarang ngono nek kuting bener, tapi yo mungkin salah. Kamu karuan salah, tapi yo mungkin bener yo wis padha mulai diungan-angan. Lha coba ya kayak Abu Hanifah tadi. Oh, wis mulai kok Mekah atau orang Mekah ya wis mulai. Ya sudah wis oleh nglakoni poso wae. Fatihamu salah tada ayam fil haji wa saqatin idza. Dari jeneng Indonesia, wong rokok mah jenenge yo rong napa? Mulai. Ya sudah itu terus jadi masalah apa? Istihad. Paham? Dan itu mulai zaman sahabat, zaman Imam Syafi'i, zaman Ahmad bin Hanbal, atau zaman Sufyan Ats-Tsauri itu generasi yang sekarang ada sinten angkatannya Abed dan Muhammad bin Said Alawi itu dulu sama nak ceritanya ya. Ketika Masjid Haram adanya dan Muhammad dulu itu Imam Mekah Tikar dan juga dan itu dulu ada perdebatan. Khutbah pakai mic itu sah apa enggak? Perkara mic itu gegere rekaman ulama. Alasannya dalam kitab-kitab fikih syaratnya khutbah itu orang 40 harus dengar suaranya khotib, harus dengar suaranya apa? Nah sekarang dengan adanya mic itu tidak suaranya khotib yang didengar, tapi suaranya speaker. Mereka diandekan wong ora speaker enggak terdengar. Akhirnya ulama singgaran, yang aku speaker lagi ngomongnya sing banter dengan pengandian pemat apa speaker tetap ru. Dijual tenang ramai ini tak benar. Mereka yang speaker tetap bunga, tetap apa? Bunga. Tetap dengan pengandian atau speaker rumah tetap apa? Wah, itu yang rusak tatanan. Akhirnya Abed dan Muhammad saya alami darahnya, ya rusak. Dua tak bareng dibantah. Nah, ngono ra enak wong kacamata ana atau maksiat. Juga gak delok wong blogger tapi delok foto. Mane santri soleh-soleh sing nakal nek delok cawe itu delok gambare ning ayang-ayang banyu jarene mau delok gambare napa. Nek ngono maca motor atau maksiat. Kok ora tau delok itu tapi delok napa? Percaya beda Muhammad. Lah nek ngono ya bener dene ora tau maksiat wong kanca motoran mesti soleh ora tau maksiat ora tau delok itu delok kanca. Tapi nek transaksi yo batal terus ora tau ora barangnya dene. Ora wae bocor. Dadi lepas kok haram delok wong wedok tapi masuk ilegal napa? Dagangan, mergo nek dagang rasa terus. Nek syaratnya dagang kan harus melihat yang dijual. Wah, cepat. Sesuai cepat tetep ae kalah be teknologi atau susu ya nganggo dhewe-dhewe. Ya lali materi napa cepat. Cuma kami kalian yang Iran haji ngantemi setan nganggo swandang nganggo jam duwe lorong. Misalnya berpolisi orang mati nganggo tembak. Repot jadi orang dia. Wah, nganggo watu rapati mati setan kurang serem. Itu nganggo tembak. Susu modern. Wah, nganggo nuklir malah mati. Itu malah dibom, tiba-tiba. Bener ya, aku tuh setan ini antem-anteman. Kok haji ini nganggo duit korupsi. Jadi dari kanca kula, Gus, sampean kudu fatwa sak khusus koruptor itu dalam jumlah ora wajib. Mbok kancane ada teman-teman. Ke koruptor yang setan tidak itu jadi apa? Enggak bodoh setannya ada teman-teman. Mesti rukun, Pak. Ya sudah masalah istihad itu kayak begitu. Ya, masalah istihad itu kayak jadi lagi madhabuna sawabun yahtamilul khata, tapi wa madhabuka khata'un yahtamilu. Ya sudah begitulah dulu. Ya sudah kalau ketemu ya salam-salaman selesai. Karena sama-sama istimal ya. Sama-sama nopo? Ya kalau sering ditanggerti. Gus Kirino kok jenara gelem imami. Kalau nanti hari ini jarang imami. Sudah imam sampai imam masjid sampai. Nanti tadi dia tombol-tombol itu kan kalau imam itu kadang mengenai ngaji pulang. Tak tahu. Ya, tapi fadilah imam kan wadah berjajarannya gede. Ya bodoh fadilah wong alim tawadhu belum jadi makmum yo gede bodoh ae. Kalau nak wong alim jadi imam wis wajar, tapi wong alim belum tawadhu jadi makmum yo anget. Ya aku lewat jalur tawadhu ganjarannya gede, apa perlu tanggung jawab kok. Tadi makmum agak perlu tanggung jawab. Wis ngono ditulis tawadhu. Lho nek kaya rugen wong ra pinter-pinter kan misale makmum larat ditulis tawadhu wajar makmum. Jadi kalau anak makmum dia ditulis tawa. Nah, anak rugen biasa. Statusnya apa? Ya aduh nih. Ya sudah semua ulama begitu dan dulu sahabat juga begitu. Banyak yang alim-alim nggak belum jadi imam. Alasannya ya tawadhu ya macam-macam. Nggak perlu diperdebatkan.
Wong alim problem imam, wong alim ndak usah. Yo mulai riyen kok. Paham ya ning ya. Terus masalah ijtihadnya ulama itu jangan sampai jadi polemik. Karena ulamanya dulu saja yang khilaf dan mazhab Naswa yang tamilul khoto, wa mazhab khotoon yang tamilul sawab. Alam taro kaifa daraba masalan kalimatan thayyibah. Alam taro orang-orang sira, tanjur tegese orang-orang sira kaifa hale kaya apa daraba gawe sapa Allah. Allah gawe masalan ing siji perumpamaan atau ing siji percontohan. Wa idarulan den gebata niku sange dawuh masalan apa kalimatan thayyibah, dawuh kalimatan thayyibah. Niku kalimat sing thayyibah. Rupa-rupane kalimat la ilaha illallah. Kalimat la ilaha illallah kaya kasajaratin thayyibatin, kaya dene wit sing bersih, sing kuat utawa sing napa? Sing layak utawa thayyibatin ingkang apik. Ya te sajaratan thayyibah, ya te sajaratun thayyibatun iku anak kelas iku wit kurma. Asluha utawi dasare wit kurma iku sabitun membujang utawa tetep fil ardi ing dalam bumi. Wafar uha utawi cabange naklah, husnuha tegese cabange naklah utawa dahan-dahane naklah itu sama ing dalam awang-awang, ing dalam dhuwur. Tukti ngekeki apa sajara tukti tegese ngekeki apa sajara ukulah ing buahe sajara, tamara tegese ing buahe sajara. Kulakinen ing setiap saat. Bi'idni rabbiha kelawan idine pangerane sajara bi iradatihi tegese kelawan iradai Allah kadalika kaya mengkono-mengkono sajaratin thayyibah kadalika kaya mengkono-mengkono sajaratin thayyibah kalimatul iman itu kalimat iman maknane kalimat iman sabitatun tetep fi qalbil mukmine ing dalem atine mukmin wa amaluhu sing amale mukmin ya ati bisa munggah apa amal lan sama maring langit. Wayana bulan peroleh gue mukmin po barokah tuh po barokah ngamal wasawa bulan ganjaran ngamal tikuli waktin ing dalam saben-saben waktu. Wae tri bulan gawe ayu bayu tegese ngang rangno sapa Allah wa alam taala ing biro contoh. Linnasi maring manusa Allah gumno tenas biasa zakaruna gelem eling sapa anak. Ya tak iku kira golem nampa nasib sapa anak, payu minu nama gelem iman sapa anak. Wa matalu kalimatin utawi contohnya kalimat khobisatin kang elek. Ya te kalimatun khobisa kalimatun kufri kalimat kekafiran. Iku kasajaratin kaudine wit. Khobisatin ingkang elek. Ya te sajaratin khobisa alahan doliku khanto. Kok jenis wit pahit sing karo gunane. Ustut sat kang iso den tarik dijabut apa wit. Iki jenis wit merambat sing gampang dicabut, dipangan kewan yo ora seneng, dipangan manusa yo ora kena. Ustuk silat, tegese iso den cabut apa sajarah min fil ardi sanging dhuwure bumi. Malah ora ana tetep kedue sajarah sing khobisa. Mingkara ora ente nggon tetep mustaqor ente tegese nggon tetep basa batin lan nggon tetep. Kadali kali mengkono kalimatan khobisa, kalimatul kufri te kadali kali mengkono sajaratin khobisa. Kalimatul kufri te kalimat kekafiran. La sabata ora tetep wujud lah kedue kalimatul kufri wala faralan ora ana cabang iku mujud wala barokah lan ora barokah iku mujud. Isab itu gawe tetep utawa gawe tek sapa Allah alladzina amanu ing wong sing iman bil qauli sabiti lan pengucapan sing tetep. Iya te alqaul sabit utawa iya te kalimat tauhid iku kalimat tauhid. Fil hayatid dunya ing dalam penguripan dunya fil akhirat ing dalam akhirat. Fil qabri tegese ing dalam kuburan. Lama ya salu semangsane takok ing alladzina amanu sapa al malakani sapa malaikat loro. Arab bihim takok sanging pangerane alladzina amanu wa dinihim agamane wa nabiyyin lan nabine. Fayujibuna mongko jawab kabeh sapa mukminun biswati lan bener. Kama fi hadis sahihah kang dalam hadis Bukhari Muslim. Kama fi hadis Syaibani kang dene dalam hadis Bukhari Muslim. Wa yudilu lan nyesatno sapa Allah wa azwali min ing-bira-bira wong zalim ail kufar tegese nyesatno ning wong kafir. Para saduna mongko ora entuk petunjuk sapa kufar jawab mari jawab biswati lan bener. Banyak uluna balik ucap sapa kufar lanat diri orang ngerti kama fil hadis. Wa qalu lan nglakoni sapa apa-apa nglampahi mak perkara ya tau kang kesana sapa wa iman. Pun kula terus nami sing masalah ijtihad sing kalimat tauhid. Niki kula terusaken. Ijtihad beda itu tidak hanya masalahnya ulama. Dulu itu nabi-nabi ijtihadnya juga nopo beda. Sama tak cerita. Tenggene Quran wonten ayat Fa'fah hamna Sulaiman ini.
Wa Daud wa Sulaiman isyahkumani fil arsi idna fasyat fi wanamut taum wa qulna li hukmihim syahidin fa tamna Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma. Nabi Daud niku duwe anak jenenge Nabi sinten Sulaiman. Secara senioritas tentu Nabi Daud luwih senior mergo bapake. Mergo napa? Nabi Daud di bojo itu 90 napa? Sulaiman nyanyi sewu. Biar cinta ayo. Niki kalau mbok kakean bojo kok bingung mikir bojo Nabi Daud itu keliru. Dari pangeran wa kulan atena hukma wa ilma. Loro-lorone tak paringi ilmu lan pengetahuan yo diwawasan. Tapi bareng dites pangeran teko sing keliru. Ini masalah istiadia. Ini kok orang wong cara saniki nggih setengah bahaya umur 35 ngajak anake cilik. Anake wong berbentuk raine. Cah cilik ra rupane padha kan. Coba ben oke cara cilik ra padha. Lane kan ana film bayi tertukar mergo cah cilik raine napa? Sing kita adike yo gowo bayi. Walhasil bareng didakok ning hutan utawa ning ladang cara biyen to. Dipangan serigala itu. Go mlayu. Ya pas wong loro golek kampung pokoke boke ku mirip. Sing jare sing kubro sing dipangan ku anak, berarti sing nyento iku anakku. Sing jare sing sitok yo ora ditimpangan kok. Anakmu sing utar ku anakku, tukar. Barang tukaran lapor ning Nabi Daud. Lah Nabi Daud itu penak. Berhubung sing meyakinkan sing kubro, ya sing kubro. Karena cara meyakinkan ya pokoknya walhasil cara hujahnya ilmiahnya meyakinkan ya Pak Atul kubro supaya menawan anakmu. Gak terima sing kubro. Kakak hasil. Kena Sulaiman preman dan nilai preman. Orang gue geger dari Nabi Sulaiman. Yo diketok dibagi loro. Barang munit ketok dibagi loro dari sing sukro dari si cilik. Dia lagi. Gak anak anak. Barang muni anak malah fakodo ni sukro. Nak ngono gue tenang. Bukan merasa anak ketok oleh. Berarti gue dia gitu. Jadi Sulaiman cara berpikir. Barang wis diketok itu sing jiret-jiret sing sukro. Ampun pun mboten anak kula lah anake niku. Sing kubro guyu ya. Akhirnya yo Nabi Sulaiman wah naluri seorang ibu gak mungkin bagi wis diketok kok tenang wae. Fakodo lisu sukro. Dikekno sing ra setuju diketok. Apa kata anak Allah? Paham Nabi Sulaiman. Akhirnya keputusan terbaik yang dipilih sinten? Sulaiman. Jadi masalah istiadat itu normal, Nabi Dawud sing Nabi bantah-bantahan be anake pinter anake, bar setengah. Nah, contoh gayane preman, yo ketok wae kan preman, maksudnya kan. Lan kula miyai itu kadang preman mergo Nabi Sulaiman preman lu bener timbang susu. Lho mungkin dong kiai misalnya kiai rata-rata kan yo mlarang. Ngono ku ana wong numpak mobil, karwan di mobil. Yo donga jabur iki dibersi dikek sugih kono malah. Ngono gara-gara nuruti. Aku preman cangkemmu sugih kuwe yo aku. Nak donga yo juga aku yo kowe lah, nak donga yo bener aku tak warai. Tetep ae dijak ingat tenan kowe ini sampe jembar suara ini kan. Karena jembar tamune kowe mobil. Udene ra depo kowe jawab tertuwa macet. Kowe premanan nae ngeten sampe cek ngawure yo jembar jenengan. Cek aku jenengan iki jembar jenengan. Urusan rezeki jembar jenengan, tapi nak urusan tahajud ibadah ya jembar kula kiai. Kula warai carane untuk duit sampean tak warai carane tahajud dari barteran. Ora kok malah kiai ini tetep wae. Kula jam-jam itu boleh piye kan. Karena kata mati ade nesek mati. Wale cuma mahabbah. Itu kudu cita-cita ra karuan kok. Ini menunjukkan dari riyen masa ijab Nabi Daud itu sudah punya ikhtiar, dia salah. Sing tuwes dibener pangeran sinten? Sulaiman. Malah ketika ada pangeran, waktu lang arena hukma wa ilma pada dasarnya Daud Sulaiman statusnya podo-podo ngalim. Artinya tidak bisa dipersalahkan. Tapi spesifik yang bisa diikuti, fakta benar ada Sulaiman. Cuma trik-trik ngadepi hukum tetap canggih sinten. Mulanya nabi-nabi juga ngalami masalah-masalah istihadiyah dan itu tidak apa-apa menjadi polemik ilmiah murni bukan masalah. Paham ya? Terus ini benar-benar ngerti bahwa masalah-masalah beda pendapat, masalah macam-macam. Ini mungkin masalah-masalah yang klasik.
Yang penting kita duwe al-hujjatul baligha, ana kepastian hukum. Misalnya kepastian hukum, nggak mungkin seorang ibu kok tega mateni napa anak. Ternyata sing jelas-jelas sing sugro tenan. Oh, mboten anak kula lah pokoke anake niku. Mboten sak ketok, sing tok tenang sing ketok ana apa? Mulane wonten cerita ini kan ketoprak. Jadi itu inspirasi sangka cerita Nabi Dawud Sulaiman. Walhasil di situ ada seorang raja di putra mahkota. Putra mahkota ini sing ganteng bisa ini setan sing mendo persis kaya anak. Terus aja dia bingung, nentok di sing anak bingung tenan. Napa mbelu? Yo sarang sapa wae ra to. Sakira ono penasihat ini gampang. Gampang mungkin closing nangani. Tenang. Jadi si setan yang mirip anaknya di utama kota ditekakno di depan umum, di depan istana. Anaknya rojo itu sakti-sakti. Ciri khasnya anaknya rojo itu sombong toples. Sebenarnya setannya bentuk setan, langsung ngebublek, dituduh agak menurut saya berapa. Jadi kalau ada setan ya goblok. Jadi dia kasih, itu berbutolnya ditutup. Wah jelas aku ya anak itu orang menurut aku berdua apa? Coba padahal dia kali. Ciri utama anak rojo itu sekti. Ciri ini itu berdua apa? Saya tadi nggak berkira untuk lebih besar. Ya tutup. Jadi itu ya itu ya trik istri kan. Ya akhirnya diputus nong nanti anaknya itu nggak coba berbunyi. Paham ya? Ya itu sudah begitu. Ya itu bagian dari ajaran kita. Paham ya? Bagian dari apa? Ajaran kita. Kau yang dilulanya sama sopo atau diminang berotong kelima ibu faro lagi sing berotong kafe. Kalau ada nama kau itu untuk petunjuk sopo faro jawab mari jawab suami bilang benar. Banyak guna kalau ucap sopo kufar lana diri orang ngerti kamar hasil kau dalam hasil. Kalau alulan lampai sopo main berkoro yang selalu kamar tanah sopo yang mau